Unjalo tinggal lakumu kudu ngerti ora ada bikinnya kabeh paken kabeh aku keri ing jaman kok yo iku nggih wilujeng dalu Mbak Elvina nggih wilujeng dalu Pak kangge miyak sepening swasana kula nyuwun bawane Nyidra Asmara nggih Nyidra Asmara larase slendro nggih slendro hah elok Pak elok nggih nggih elok oh ngoten nggih bakdo niki man nggih nggih Nyidra Asmara kangge miyak sepening swasana Mbak Elvina kanggo mari kangen enggak Mbak medhek sari angling dermo medhek sari angkling darma lajeng ana crita tingkae ula ana crita tingkae ula kalih nenal ya ingkang samya Cumburayu Cumburayu ki apa demek-demekan lho lah jenenge ula tampar ambak menguloe kok iya yang-yangan ya lho ayo waning gunjang kirwane sang moho wiku ya iya kok ora beda karo wong ya uloe lho bojone nggae pengarepe bojone nggae ratune kok dijemeni ngono mongko ula kuwi mula kok wong gelem nglakoni ngono kuwi lakone nungkuli ula lho kok kaya ngono kuwi lajeng pripun Mbak anengge sang nagaraja sasilih nyinaga masuk langgawe Nyidra Asmara lalo lalo kurang ajar aku kini asreng diparani